Santri majelis itu madang ning warung. Kayak di warung. Madiang. Apunten nggih, Lek. Kula beto helm. Oke. Beto nomor Siap. nggih. Nggih. Jane disopot, Mas. Beto sakit dicopot permanen pun. Permanen? Oh. Sama apa, Mas? Karena sarimi. Sarimi sedap, Lek. Indo bingung. Ya sarimi sedap. Sarimi Indomie sedap. Komplit malah. Ki mangan bareng ning warunge Warbir. Warbir Simpe jare warung biru Mas Arif. Kok mangan. Pandang terus ning channel kene, Mas. Suryo Fatih channel, Mas. Grupe wis ki, Mas. Oh, ya wis. Apa? Enggak. Alhamdulillah. Loh, ora tandukne. Tandukne kok. Lagi betul lah ya. Nggih, ampun. Ndak ke. Ngene Mas Wayan prediksine Mas Agung kan pas. Tak kayak sego sithik. Wi, ora ketemu sithik. Nggih. Dijupuk ke Mas Arif kok. Kayak bukaan. Diselamat Mas. Iki tak selamat ya. Jane aku meh arep tanduk mie jane Mas Agung. Tak wis dintek dekne. Duh, ngapunten lho Lek niku. Pun kadung kedelojok. Lah iya. Jane meh tak jikuk lho, malah dijikuk dekne. Tapi wis piye meneh. Duh, tomak nih dadi kula. Tapi tomak Ninah mboten ono nggih. Iya. Tomak Ninah. Mantap. Wis ngono dhisik. Kegiatane Majelis Suryo Fatih ngene. Bar lerakan gogok mangan ngeleh. Ngawas wis mangan bimi iki bocahan iki helm. Sip. Permanen helm. Suryo Fatih. Channel. Ya grup Wis ngono nggih matur nuwun. Wis barokah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.